Dulur. Nyong ngarep curhat. Anane urip ning Semampir kok kaya ngene, tek sawang-sawang padha kaya kepenak temen nih gue. Payakna jajal. Nyong dak sing urip ning perantauan. Manjat gunung, mudun gunung. Nanti kejungkel-jungkel motornya melbu sawah apa melbu paret ya nu biasa. Tapi kok angger ndeleng uripe ning Semampir kaya bojo-bojone inyong Rika jajal karo ndeleng. Duka we kepenak banget. Ning omah nyekle HP Facebookan. Apa nih suara cukup siji loro. Rumah sana kepenak. Duh. Ya kepenak. Pulsa nentong, jalur kirimi, dutentong, jalur kirimi. Wong lanang ning ana kejungkel-jungkel ora ngerti. Rumah sana kepenak. Ya kepenak. Ucar-ucarnya kepenak. Ya kepenak lah sih. Apa sih ya? Urung kae. Anake sing anake si kae lah. Perut cekalane cilik-cilik pe tablet. Ya anake nyong kepengin. Rumang sana ora kepengin. Ya kepengin. Bayangna jajal. HP-an, motoran. Kowe ibu-ibu, ibu-ibu. Ya sing kae lah, ibu-ibu. Ya ibu-ibu. HP-an, motoran, jalan-jalan shopping. Shopping-shopping, pecer-pecer maring mall. Metu sekang mall peceran yang rampyong. Rumang sana kepenak. Ya kepenak lah sih. Urung kae ibu-ibu sing jere ora cok metu, ora jajanan maring gili. Ora jajanan maring gili, ora katon metu jajanan maring gili. Jere dadi ora katon gaul apa keprimen. Lah ujar-ujar sih keprimen. Ya ora keprimen-primen lah sih. Lah jan. Oke. Oh ya, kae maning, ki kan bulan puasa. Tok deleng-deleng kan ning bulan puasa kiye. Apa? Kayan-kayane kok pada digawe kepenak temen ya kowe. Kae mas-mase sing anggur ning ngarepe rama biyunge ta raine digawe ucet, lentrak-lentruk. Digawe ono pengkelang-pengkelung. Ngomongnya tak puasa, tapi tak deleng-deleng kok. Pada pating selesep, pada jangan ini. Ujar-ujarnya bener, ya ora lah sih. Oh iya, cuman anak maning, sing kekin mantan kau lah, wong Facebookan pangane bahas e, mas-mas e kaya. Angger Facebookan, ih, jen, mereka status apa orang dua kali kaya. Tina semua kawe status Jumatan dulu biar ganteng. Rumang sana masjid ke salong. Ya untuk aduh sen telah lah pokoknya nu ora bener lah mas-mase kae maning. Ya pokoknya kaya lah mas-masnya udut dikaya pating kelempus dikaya malang kedrek ning pinggir dalan ujar-ujarnya apik ya ora ujar-ujarnya bagus ya ora Bali Anyar
iya kaya mas-mas anggar Bali anyar suara katun bareng katun puncengan karo wong wadon ngetatel puncengan coklan seret banget kaya cecek neng pager jaru-jaru nyong kepengin ya aku pengin pengin banget jaru-jaru sih kaya nyong tuh mau lanang apa ya ya aku pengin anak maning kaya bocah-bocah sekolah lah bocah alamku angger pada bubar sekolah balik sekolah pada baline nganggo motor tinggalan pada kebut-kebutan ini ujar-ujarnya angger tiba rak-rak apa sirah pecah ujar-ujarnya orang lara ya lara rumah sana si kuprimen pamite metu sukang rumah harap sekolah sangu ya orang ketinggalan anu kudu tapi kok orang butuh sekolahan ketemu-ketemu pada nih terminal pada udut pada madang-madang ujare bener ujare gaul ya orang ujare-ujare gaul ya orang tolong lah ya jagem belum jalan ngobrol ya.